hasil kerja 1 bulan ini Bolo. Ini gajiannya. Kita weno bojoku kabeh. Aku ora tau njaluk. Aku nek butuh bensin, butuh apa liyane, golek liyane dhewe meneh. Gajian pokok tak weno bojoku kabeh. Ditung. Genep ora? Pas. Dihitung ora Wes tak dihitung. kas pas. Terima kasih suamiku. Terima kasih. Nyumpes kok dakno. Terima kasih. Sama-sama. Yes. Kuwi gajiane bojomu asik entuke ya kuwi. Wis tak biyukno kowe kabeh. Suweneng bojoku. Ngomong jane sirahe ngelu Bolo. Mergo tak tambani, lali aku. Tambani langsung guyu. Oh, wong wedok iki tambane po enak Bolo asline iki. Ngene tambani ne salah. Aku yo ngerti ngelang lu lali. Terus tak tambani. Tambani langsung guyu Bolo. Mari ngelune pokoke. Tombo paling mujarab mandi ya. Wis kene sik Bolo ya.